Halo guys, selamat malam. Kebingung aja gak kok penggaya apa kayak gini. Aku toh, Nah, kayak lontong. wes bareng. Besok tak kayak lontong, saya lontong. Aduh nada. Piting pisang. HP ku am. Piye Mak Sawi tanggapane netizen? Mbok, Mak Sawi ngerokok. ya ora apa-apa wong terakhir ya tradisi kok. Tradisi ya ora no. Ada pernah to? Ya kudu wong wedok ki kadang ya nek ngerokok ya nek wong sampean papan penggulungan ke tambah rokok kewadil kedil ngene. Iya. Tapi enak ya Mak ya teh. Oh, enak. Nikmat ya teh. Nang pikiran pane so fresh no ya teh. Enak kowe. Yo yo. Walah guys. Ya sekali-kali. Orang dino Mak. Lagi iki yo guys. Ora, aku ki ndek biyen ki ya tau, guys. Oh. Stres ditinggal bojoku dipek wong ki. Aku ki ngerokok, mergo stres mikir aku. Nah ya ora nemen-nemen. Nandeli aku nak ngerokok ki. Makku gak roh. Nak roh ya diseneni. Padahal gak makku yang ngerokok. Mbah-mbahku ki yang ngerokok. Mbak Yu kuwi mbok trio tambah nginang. Apik sing nginang direne. Apik apa? Apik nginang. Sing mbako ya dianu dikemes ya. Diuser-user nek. Iya. Nek gak susur karo. Lu mbani ya ta biyen. Iya ngono. Iya. Ya wong tua iki ngono mi. Emang Banyuwangi ta? Iya. Jajan ku opo sing kermusi ya. Tak kira jajan sing anu lho Mak, sing loweki lho, bener kan? Kayak mbako. Ya ya, lagi gulabang lho. Iya. Kira kae di Emang kermus. aku ki rada masuk angin guys, makane aku ki gak adus. Adus tapi mau tanggo. Entak silat nek tinggi. Ya nonton kayak mari nang godhog banyu tak adus. Sesuk arep masak apa? Sesuk masak apa? Iso dah. Sesuk kok godhog kelontong. Jangane apa sayure? Lontong. Duh, tahune kok gak enak. Lha piye? Piye to ki? Darane bakal tahu kan? Bakal tahu yo renek. Piye ki sesuk? Nang ndi nak golek? Pasar. Ya opo? Kok piye? Kok takbiran buka-buka? Bu. Ya, saiki ya, mari ki ya. Tak adus, aku ya adus wis mau. Ya apa ya? Mau. Loh. Ya. Lek ning pabrik kene. Ya tutup. Nih, tahu ya, tapi cukup foto tahunya ya mang ditinggali tapi untuk saiki Piro? ya Ya wis kowe to. yo wis tinggal bancaan balik pindho ya Oh. Isu-isu bacaan. besok bancaan ae kok sabar ya sik astagfirullah Sampeyan gonceng trio ini gak uti, Mak. kenapa Gak apa. Daftar entek. Kok aku sing rasane. suwe Apa to apa? aku bater tak diketok kontole to Endoke lho. Ngerti gonceng bis to, Mak? Bis sumber kita ya mau. kemawan Sumber tau gurine iki mobil. Nah, kuwi arep nyalit nang ngene to. Kok ngarepe nek mobil saka wetok kuwi. Arep salip. Bise mandek ngerem dadak to ning. Bise oh, mobil sing ning gurine ngorem dadak. Cah iki wis ning ngentane mobil ngene. Sore engke lho. Matane. Aku ning guri ngene to. Astagfirullah ngono terus aku. Masa? Gak. Wak guys. Ndokmu wae. Hanya sekedar cerita. kuwi anunen jingkrak nang kuman Lah aku dikongkon ilang no. Banter Mas, gudakan. Manut tak, Mak. wong pengen mati kok pengen urip.
Urip. Iki mau aku. Urip enak ya ra karo-karoan koyo ngene kok. Gus tau minggu prai. Oh iya, ini minggu ya. Ini minggu ya. Astagfirullah, astagfirullah. Enggak ada wong tuwek karo wong nom pirang ya di aja dipadakno. Lewin ket tak gonjel ae banter apa? Bu, Gak lah. Nek mah. ya terus kotor ngecipes. Wah iya. Tenan. Pokoknya aku gandol aku lek ndasku. Oh ya ku ya, cipres kontrolmu kowe. Iya. Wong aku nang mburi yo. Poso aja, poso iki. Oke guys, nanti malam apa mak? Takbir. Takbir. Wis ngotak guys. Ning ndi takbiran? Hah? Jerah roh. Nang Manggar. Oh, takbirate kok takbiran ning ndi yo? Mira rom goblok. Lah tak bocah ning ndi ngono Iya ta? Iya. Islam apa agama Buddha kuwi? Iya ta Nganu ngono. KTP. Lah piye to kene takbiran nang ndi lah ning ndi ki biasane kedulan apa nang ndi ngono. Lah aku ya ning langgar to panggan. Wong duwe langgar dhewe kok ya. Takbiran dilanggar. Ngono kok tekok mak langgar ana takbiran ning ndi mak? Kayak bening dan. Terakhir pertanyaannya jebak ya jebak ngono guys. Iya. Makane. Kowe tak jawab ning langgar kok gak dolan-dolan ngono to ya. Aku dhewe lek disauri ngono guys. Ngono lho. Ya nek kok ngene kan masalahnya. Takbiran nang ndi ya? Nah ini kayak arek yang jak dolan to guys. Jan kurang ajar Mas Sawi. Nah iya. Takbiran dilanggar. Sebenarnya sholat barang itu dilanggar guys. Ket biyen sholat ki dilanggar. Ndasmu kuwi salat lanang langgar kok pernah gone sawaitan. Dan we. Lho, bener Mas Sawi lho. Lho enak salat lanang langgar kok terus nang sawaitan kok terus. Kalau kriya kumat edane ke apa wis obat entek kok nang sawah kok salat kae. Ya ora apa-apa mak sholat ning. Bone saya Ngono ka lho, lho wong tandur kae sholat ning anu Kuwi nek ya ora apa-apa. Kuwi kan hari-hari kerja, lah nek kowe ra hari kerja terus salat nang jenta-jenti tetan kita sewogrok silite to. Ya ora apa-apa to mak. Lah jame yang mono wae sholat ya. Bake mbokmu bake nak masak ra enak yo yo. Bake makmu nak masak ra enak yo. Diketasane. Ya bake gak enak ya. mak endi, mak loro. Yo mak anu to, mak wakiyem bake nak masak gak enak. Telu berarti makmu ya. Nah, kowe gumun kok. Masak bake gak enak to nak masak. Lah poso lho mare wong. Masak bake enak dipangan. Kumat. Masak bake enak dipangan. Aku jukone jeli ya. Jukone jeli ya. Silindi ta? Wili. Jadi kering. Silindi ta, Ju? Wili, cicil. Ada tak gitu? Iya yo. Tamu sebagai Wah, sing anyar dinggo. Sing ama sing wis kawak wi wis gak kira dinggo kok nenek sing anyar terus diumbruk ning kene anu garangan. Wong sithik udah. baju baru. Alhamdulillah. Kuwi spray ini mbokmu ngedukne ya ora di anu. Ayo ndang anu ya tempat sare kampung sesuk. Golek apa to? Lho. Saduk pisan wae. Ya kok selu nak. Kok golek iwak-iwak. Sesuk kan poso. Sesuk kan riyaya. Sesuk mangan apa? Isuk Jebut. diposo. Isuk diposo. Poso aku sesuk. Napa-napa kersa. Ya syutingin sih delete ya. Syutingin delete ya. Delete aja. Iya ya delete aku ya ora kadus, aku ora ngerti ngono. Yo wis to itu pira to? Muga suwi sih. Rapi lho. Nah, syutingin sih. Delete. ya. Are gitu wis sih. Aku mangan. Tak ibu lho, guys. Cumpetna aku. Anu kameramene manjeli, Cuk. Gereja miring to. Nak. Mas, ini
aja buka dompet tak mau. Atak anu, atak kan gini loh, atak gedek nang kene ya. Apa ya? Kompor. Kayak apa mancing Gusti Allah kae. Jeblar-jeblar ngene. Enek lilintare. Kayak ngono anu apa kae jenenge? Lho. Nah. Kayak ngono dulinane iki Allah sik ya. Kok gini. Tenan teh, sing anyar neh teh, tenan teh. Iya, aja. Wis sesuk wis dienggo sore nak salin ngono dhuwure. Lah kok sampe sesuk bodong kaos lah kan sih. Heh? Bodong kaos lah kan sih. Apa? Nanya apa ya rapopo to? Oh iya gampang ngene. Ramar kono ngene. Terus Hah? taruh sini guys, lontong mie siapa sesuk sing rene pengen lontong mie. Sherlock omahe Mak Sawi. Kak, Yuk, cita-citamu Ruting. elek. boleh. Lemu nih piye? Anu lemu. Mbak Mano. Anu HP-ne tak gawane. Ah, Eh? apa? Eh? Gak usah. Kau sapa? Kau sapa dah? Kasih tau teh. Eh? Gak. Eh? Gak sepi ya. Le nyapa? Oh, gak dengar. Ora kuwi lho. HP-ne. Piye HP-ne sapa? Penembak mana? Oh, gak lagi syuting. Le nyapa? Awan aja nyatanya. Lah iya apa? Awan mulai. Esok gak le. Le nyapa? Oh. Kan awan yang karo kono. Eh? Ini kan awan aja. Aurat. Ditaruh sini. Terus dipasang air. Loh. Air mandi. Kok ya guys, kowe ini meneng ae nang kono. Wis iki tak kok digore cilik. Dah. Tak ceritani, Mak. Jadi kan aku tuku sate tuh, Mak. Gasnya meledos Mas kamu. Iya. Tenang. Piye rambut ini piye? Dawar ngono. Cara muni macis ngono kaya rambut dos. Ora, Mak. Pengen roh sebab apa nih? Bangkul sate ora nggih. Ora gawe gas. Enggak ini. Ya Arang. wong cara ya ora. Wong bakul sate gawe areng apa bento Lah edan. piye to nyumete pengen gua arang to anune panggae. Yo katokan anu mosok ora Hmm. nganggo areng. Iku nganggo katok. Wah, terwet. Wong katokan ora katokan mosok arep katokan areng. Apa nih kontak kandul? Ya kontrol kantul. Kontol kandul. Apa Mak Puki? Ya kontrol kantul. Bakal sate kok nganggo areng. Yo bento bakal sate nganggo areng. Salah neh iki nek omong. Meneng enak no. Yo karuan meneng ae. Dadi itu. Ya apa sedina kok gimbal kasane kok klenger guys. Sedina sing tak turu. Terus apa wi jenenge? Ham setengah jam. Ham. Sikit dulu. Iki jam piro ya? Jam piro ki ngolah jam lho. Jam piro? Setengah 7 yang kuwi. Ya, Aduh, anak sini baik guys. Apa armu apa? guyang-biang. Wih, banyune yo kotor to kocrong nyemplung nang jeding. Nggih. Cegot isinan rerek golongane. Yeh. Banyune roget milih nang jeding, Cuk. Bajingan. Oke, ya, guys. Ngeprank pian itu. Betul, pisang. Nggih, coba anu itu buka. Ya yo, gua buka. Kena pelanggaran dolar kuning minggu. Coba enggak?
kancing iki nah. Iki guys, wis emak. Aku tahu nang pabrik ya. Adus. Nah, jedenge kan nang pabrik kan kok sakmene ta. Terus mari ngono aku dipowenek wong dianguk bayi aku misuh-misuhi. Banyu kabruk aku udah mlayu metu ndak wong elit. Jangan ra sadar aku. Ketok anune no. Aku jadi paling mbok wetik dhewe ya. Nang pabrik aku didengkeki wong. Mati lho. Tapi bohong. Ini dari apa-apa lho Pak. Ngopo? Tutup ning ndi? Tutup gendang. Ora roh. Aku mbok buak iki apa? Buak lho guys. Yang ini iki guys, kayak tepo iki delokan. Iki lho, tak pengen kayak tepo iki ngene iki. Dicemplungkan ning air ora dikukus. Iya. Digodhog ning banyu. Engko nek umut mengkam kok nek isa ditambahi. Ngene iki kok dicemplung ning banyu ya wis ngene tok. Kang enteni nganti sat nek matenge. Ora yo dikusat, Beda ditambahi banyu. Dikukus iki jenenge yo ora lontong. Lha apa? Jenenge iki yo Lontong gede balap ireng blonteng-blonteng. Sih. Itu tak tinggal carban ya. Aku tak tinggal carban. Sopo mateni nggo? Bukan sak, paten. Yo, nerak-nerak. Ora paten iku kono kobong to. Ngene iki. Lah resik-resik, guys. Sari resik-resik. Yo kesayang aku jane nang rambak-rambak. Nak sari berangkang pilihan. Ana tolong muruk pangan ta jeng. Apa? Kilo guys. Tak tahu. Itu kuning pasar gak dipangan ate tanduk. Iki enak asli. Enak dipangan. Mangan tak? Iya. Jalan. Legi wi masih dipangan ta. Abang ya ta. Abang iki. Mosok. Udah Bisa cilik irisen. tinggi Cilik. tinggi iki to. Iya, di lagi. Ini ngendurnya abang. Kok. Kata dipintel-pintel. Iki to. Ngono wi anduan sik. Barang kandine tak telet kabeh. Waduh murah nak. Belugoi, Mak. Mosok silit ngrunggu lati cocok silite. Yo alah. Ini pengat ning remek. Lho. Oret sih. Bendo lho. Ngakeh nang kene kok. Iki lho matane padha sareng ketok lho. Tuh. Ki abang iki. Ki warna abang. Mosok to ya. Kela jek ono abang warnane. Ini iki dipangan dicowok to kaya segera ngono Lah kan. itu. Lah iki. Iki ditumuke abang ngene. Lah tok kerene. Buka niku blok. Panjenengan kok ngeyel to, Bas? Sudah. Kandhane ngeyel guys iki lek Tak jajal ya. lek ngene iki Saya ngene ya, Pak. Enak iki. kandhane Iki kaya telo iki. Entah telo apa nek telo. Lho, ngene nek ngocek lho. Pinter e. taruh to. Heh? Taruh to. Gak, ya lagi bisa iki aku lagi Kela mas. nom yo guys atos iki dipangan malah enak. Mosok. Iya, tapi tahu, yo kan? kene rasane yo sepo ngono ku. Mosok. Wah yo. Tenan iki. Tak pikir nanu iki wit-witan opo. Tak coba. Atas-atas enak ya to. Biyen ora. Kayak lang-lang piye ya sik ta. Ngono guys, kela nom no boh krius saweger kaya dudu iki akeh. Lah iku tau mangan. Lho yo entek pira yang iki. Mangane. Kandhane koyo Kok koyo mambu wit-witan yo. anu wae sepo lemah to. Heeh. Godhog ngono iki kok ngono kan. Mbak godhog enak. Ya sekarepmu mbak apane to? Ya aku pengen ro apike lho. Tuwe apik wae buang no ayu. Ro ya. Lagi apik to. Enggak. Hmm. Ya sak meneh-meneh iki terakhir.
mesti Tapi lho kok ya ngoncekane lho kok ya apik men lho. Ya kan? enak ya. Wis kayak telo ngono guys modele. Digodhog enake. Nah, Ya jase tak dang. enak ya godhog. Kang aku sih aku. Aku tak mau. Enak, Tra. Iya yo, iya yo. Terban yo. Jam piro? Ya saiki lho dang aku tak. Ya diso. Eh? Diso. Aku mau satus no, tak rau kowe. Aku rong popo kok. Arep ora balikne aku sik iki. Apa ya? Aku rong popo kok. Lah iya. Kok ilang. Lho iki. Papimu Bolong-bolong so, nyantai enak karo. Apa? ora. Kena apa? Mek wowo. Aku iki kebal. Papimu. Ora, aku ya kebal, tanganku ya kebal kan. Nah, jadi bengi-bengi nyapu ora oleh. Guys, oke guys, salam dulu ya. Karena sudah 20 menit kita targetnya kalau bikin video itu 20 menit atau lebih juga nggak apa, yang penting kita lebih dari 20 menit. Ya Mak yo. Oke. Mak, salam sih Mak. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, di komen, di tutur Mak Sawi Family. Oke. Terima kasih. Dadah. Nanti